iki lho omah iki lho nggone dhewe tanggane Abdi. Lho. Tok jare omah iki digandani. Super. Super. Lah ya ngedong iwak ngene-ngene Pak Parti Breng moto kae Bono. Anu, mak ya Mas Cebrene ta ya nang anu apa Pak De? Ya maka jadi foto ceklek direpet dilebokno lho aku kelebang tane iki lebokno. Mati. Nang pangan. Ngopo kok ngoce kok saru? Saru ae. Mangan ae kok aja kaya kok jarian. Mangan ae. Aja kaya kok jarian. Mangan ae. Lek sapi li lho. Ngopo lek telor tenanan lho. Ora ambil. Ora ambil. Kurang ambil. Lha ya, lho, eko ben eko dari lho. Anu